pun nggih kula terangaken nggih masalah rububiyah, masalah kepangeranan. Di kita kudu yakin endul yakin nak wong Kristen nggih nyembah pangeran nggih. Tiang Yahudi nggih nyembah napa? Pangeran nggih. Tiang-tiang apapun nyembah pangeran. Dan tiap makna nyembah itu pasti secara simbolis nggih, secara simbolis. Itu ada tempatnya. Misalnya ada yang nyebut itu sinagog utawi niku gereja utawi niku napa nggih wonten mawon wis napa pagoda napa-napa mawon pokoke kabeh niku ana tempat ibadah tempat napa ibadah terus ngendikane pangeran niki biasane didamel dalil-dalil tiyang sing radi-radi sekuler nggih. Allah itu akan menolak nggih membuat keseimbangan satu kekuatan dengan kekuatan yang lain. Umpama ora ana iku malah sistem ibadah kocar-kacir. Terus nah ayat sing umum kan walau la dafu wa hinasa ba'dhum bi ba'dil la fasadatil napa ardu. Dadi mulane niki ngaji niki rungokno tenan nggih. Terus konflik itu barokah. Sing boten barokah nak nganti paten pinaten bigiri hakin. Tapi nak tukaran niku barokah. Ora cocok yen napa barokah. Karena misalnya gini nggih, andekan semua toko itu sepakat. Itu nanti harganya tinggi semua, korbannya konsumen. Berubah ora cocok jor-joran rego, akhirnya banyak sing banting napa? Banting rego. Berhubung ana banting rego terus jor-joran kualitas, sing enak nggih konsumen. Karena banyaknya persaingan itu sing enak napa? Konsumen. Begitu juga menyangkut sistem sosial. Banyak partai politik sing enak konsumen. Apa menen nak sing kiai sowan kabeh badhe. Lah nak caleke sitok ora entuk sitok. Lah nak pirang-pirang. Entuk pirang-pirang. Masyarakat nak caleke sitok ora entuk amplop sitok. Lah nak papat. Amplop papat. Tapi yang kok iku mau dosane bodoni wong papat. Paham lelewan. Dadi yo entuk amplop papat tapi bodoni wong papat. Lah nak milih sitok berarti bodoni wong telu. Paham nggih. Tapi intinya sistem sosial yang variasi itu baik. Malah kula pernah neliti nggih, neliti tentang sunnatullah. Ndak ada bangsa terhormat kecuali mbek pangeran diingatkan, butuh bangsa sing mboten terhormat. Meskipun menurut pandangan manusia. Ketika Rasulullah didik tiang Mekah supaya sopan. Karena orang Mekah zaman itu sudah mulai bangga dengan Nabi Ibrahim. Sudah mulai agak-agak bener gitu dengan bangga duwe bapak tauhid namine sinten Nabi sinten Ibrahim dielingno. Kowe iku nak ambek Amat sing apik. Mergo ibumu iku Amat. Go Nabi Ibrahim niku angsal siti sinten Hajar. Hajar iku napa? Amat. Lha ngono dilalah keturutan zaman Rasulullah niku garwane songo iku di antara sing duwe putra iku malah garwa sing Maryah napa Qibtiyah. Niku nggih hadiah. Hadiah sange Raja Mesir. Dados pangeran ngoten. Kadang wong mulya mbok anake presiden, mbok anake kiai gedhe, mbok pejabat ning Jakarta, ngledhek ku seneng prawan dhuwur gunung. Kadang yo anake bakul sabun, mbok anake bakul mi yo ora ero. Iku pangeran. Kowe mbok aran iku kelemahan nggih boten saged, pancen sistem sosial akan diatur sedemikian rupa. Presiden mletene ngono iku butuh suarane ruhin. Nek gak ngono ya ora dadi napa? Presiden. Dina wayahe calek-calekan ngeten iki wong-wong pejabat butuh kiai zuhud jare dongane mandi. Mbok kiai zuhud wayahe bangun musala butuh proposal. Iku wis pangeran dadi mulane ora kena mbok welehno ya ben iku kersane napa? Pangeran. Mulane sebagian ayat itu luwih jelas oleh nyindir. Warofa abadukum fauqa ba'din darajatil liyattakhidana wa warofa abadhum fauqa ba'din darajatil liyattakhida ba'duhum ba'dun napa sukhriya sukhriya maknane nyek-nyekan mboten trimo ngatur tapi napa nyek-nyekan manusa ora nggon nyek-nyekan misale sekarang begini kamu melihat presiden orang terhormat menteri orang terhormat buka lawange ra gelem. Tapi nak mbok delok mletene ngono kok mangan dhuwitku. Perkarane mereka digaji dari uang nopo? Rakyat. Tapi rakyat mbok arani lebih terhormat timbang menteri apa-apa dilakoni dhewe. Mangane kangelan, ruwet. Begitu juga wong mlete-mlete sing dadi pejabat ya kadang kecoba seneng wong wedok sing wong desa. Begitu juga kiai, wong soleh. Wis pangeran, malah sukhrian maknane nyek-nyekan.
Mboten nrimo pengaturan, mboten napa? Sukhrian. Jadi bahan tertawaan. Sama tak ceritani, saya punya diceritain orang. Di antara pertimbangan pesawat Boeing bikin pesawat banyak, itu antara yang dihitung itu ngitung haji. Jadi enggak ada transaksi pesawat terbesar penerbangan kados sistem napa haji. Jadi kowe ora usah cileati, wong Islam kaji buta pesawat-pesawat gawean Amerika. Ketika kowe cileati ngono ternyata orang Amerika gak iso mbayangno larise pesawat tanpa napa? Tanpa ono napa haji. Lah sing luwih butuh sapa sih? Sing kaji butuh pesawat. Pesawat operasionale nggih butuh konsumen. Rupa-rupane terbanyak napa? Haji. Kowe ora oleh protes sing ngene iku. Wis pangeran kersane ngono. Dadi umpama ora ono sistem sing saling membutuhkan, saling salah faham, malah dunia tutup.